Kamu parano balik. Loh, Pak cari, Pak. Loh. Oh, ya oh. Dipun Pak. Pak, Kapan nih, Pak? Iki enggak keng teko arek iki mang duh kakek sing wedhus ilang ngenane iki kene. Dendi. Wek kampung tengah jarene mbok wek sapa? Assalamualaikum. Pak. Loh, Mon, Dewan. Iki oi. Dewan. Dewan. Iki lho jenge golek Pak Ngol, memang nyermunyer mboten ketemu. Kula Urusanmu. Lah lho kon ndirek lah. Kono lho wis diurusi kono ngenteni aku ae. Ono kami tuwone. So, kula tenggrani sampean mboten enten, Pak. Terus iku wau kula ten mriki. mosok palapa maneh rek. Lho, nggih rupane nggih pedhetek-etek wau. Winginane niku anu wong laporan jarene palapa ngono lho, sing ketok iku ngono. Lah aku mang ngero liwat kampung kuburan nggo anu benteran kayu. Waduh. Mang aku ro ya kok kurungan. Kate tak terno nang wong mantu, Pak, iku Bang Pak. Waduh, lah kok wis gak ono, Pak. Lah kok tinggal nandi? Tak tinggal ngopi nang di Moro mbek golek bensin, Pak. Ya opo Terus mulai gak ono, mak laporan nang kondo aku. Ya opo penake? Digoleki saiki. Ero kirane wonge ndi saiki ngene iki. Yo mae paling, Pak. Ya omahe. Iya. Ya opo rek? Ayo diparani wis. Ayo parani saiki. Yo. Ayo opo menisan. Iya. Ayo. Ayo. Yo kesuwen wes. Jokrak. Pak, suwen wes. Pak. Mboten apa? Nanti Pak. Nang di palapa. Lho, Mas Budi nang ndi lho? Mas Budi turu. Ono apa Pak? Oh, Pak kula iki lho. Ya pengen petok kalapa. Oh, Itu omongan iki pan Pak. buka dhewe. Ono perlu. Mas Bud. Ndi? Mas Bud. Mas Budi. Ora sing goleki. Pak Om mbek Pak Carik lho. Pantangi Pak Bud. Iki Ah, Piyangi. lho. oh kono golek iki kurungane sopne kurungan. Iki ta. Oh, iki kates-kates barang. Kone ngene golek kok tok. Ayo melaku. Iki mangkan. Lah Emon iki laporan. Lah iki ana jare kilangan kayu. Nggih. Nah, saiki iki mang nang omamu nemu barang-barang ini iki. Yo. Tambah ketemu Kula kabeh. mboten nyolong ya Pak Yo. kula, Pak. Lah Ngene lho, iki Sik. lho ngene. Iki Nggih. awakmu oleh ndi? Ngono lho. Lho, lah niki wau nggih kula nemu, Pak. Marane kok wonten gletang nggih kula pendet apa kula, Pak. Niku wau. Wis ngomong wonge. Nggih mboten. Lah terus sing kula nggih gagane Pak sepi, Pak. Ya ora ngono. Usono. Wayane ya ngomong dhisik iki wek sapa, ngono takon-takon mosok tanggane gak ono. Lah kula nggih mboten semangat. Saiki arek iki cet-cet barang kates iki wis ndek kene. Iki jaremu iki sing dicet yo. Iku iki arek sing Lho, dicet. lek cet niki, Pak. Kula waktu ten kuburan iku nemu kula niki, Pak. Ten kuburan iki, Pak. Lah kon iki sembarang nemu iki ya Itu nggih kula tinggal beto. ngasuh iki. Ngoten lho, Pak. Lah mboten semer lek wonten tiange ta kula, Pak. Barang kates-kates yo ndek kene iki sing ndek kates. Lah niki Iki panjenengan kates mau mendhet. ora? Jarene manuk-manuk barang kurung asak kurungane wis ndek awakmu. Iki areke ono iku kurung iku Lho, manuke. lek manuk niku kula tumbas, saestu tumbas, Pak. Yo. Saestu tumbas niku Pak kula, Pak. Tuku ndek ndi kan? Ten lar-lare niku ta kula. Ngene ku wis seru. Lari-lari sapa? Lare-lare sapa ngono lho, genano. Nggih tok gede, Pak. Kula niki, Pak. Incene manukmu. Iya. Nes, Pak. Saestu lek niku manuk niku kula tumbas, Pak. Lek niki kula panjene terus kula oh iki kok mateng nggih kula petik. Dadi niku kula damel pakane manuk niku, Pak. Lah jaremu wedhusmu ta soleh wingi. Lho. Wedhus wingi.
Waduh niku nggih ya napa lha ngucul teng mburitan iku nggih kula kandhani lho Pak. Wis mon, ki wong mon ngomong dhewe. Wong ana wong. Kul lah kayuku kate tak gawe nang wong mantu ndek buritamu emang wis tak benteli. Lah kula nggih Ku mboten tek sapa, semerap ya? Pak, badhe kula damel cagak kula Pak. Kajeng niku lah kula iki tak sapa kula ngoten Ku ngapain kula. ndek buritaku? Lah masih ya Pak ya terus kula mboten damel nggih kula pendet apa Pak. Sama niku. Wis ya apa rek karepmu ya wis. Wis ngene, iki lek Ya, ruwet-ruwet ya wis diunggahno ae ora dimangi ruwet. Soale Iki penak-penak, iki Ya ampun paling ngoten Pak ya Ya napa. setelah ngene iki kan wis penak-penakan. Saiki bukti arek ya wis ono iki semungko kabeh. Iki kurungane. Lah lek kon gak ngakoni ya wis tak go munggah. Ngono kae ayo wis. Ayo dia kedopo yo.